Jadi karo Kanjeng Nabi arep dikei resep amal sing iso nglunturne dosa sekaligus juga mampu menaikkan derajat seseorang. Lah niki wonten riwayat saking Abi Hurairah. Sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dawuh kalian para sahabat. Awakmu gelem ora tak kei resep sing iso nglunturne dosa-dosamu tur ya iso munggahne derajatmu. Kanjeng Nabi tanglet teng sahabat, gelem ora? Dadi bakal dinapura, ghufira lahum ma taqaddama wa ma ta'akhir. Dosa-dosa sing wis kliwat sing wis tau jenengan lakoni bakal dingapura Gusti Allah, dan dosa yang akan datang itu juga akan diampuni oleh Allah. Artinya jangan terjauhkan dari melakukan dosa. Muga-muga EDKP selamat. Wa an Abi Hurairah talan den riwayatake saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Apa anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Ala adulukum ing dawuh ala adulukum ila akhir. Ala adulukum ana ta ora nuduhake. Ala adulukum ana ta ora nuduhake sapa ingsun ing sira kabeh alama ing atase perkara yang kang lebur sapa Allah bihi kelawan ma al khotoya ing pira-pira keluputan wa yarfa'u lan munggahake sapa Allah bihi kelawan ma ad-darajati ing pira-pira derajat. Qalu padha jawab sapa sahabat bala nggih ya Rasulullah tu Rasulullah. Lah niki wonten riwayat saking Abi Hurairah. Sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dawuh kalian para sahabat. Awakmu gelem ora tak kei resep sing iso nglunturne dosa-dosamu tur ya iso munggahne derajatmu. Kanjeng Nabi tanglet teng sahabat. Gelem ora? Langsung para sahabat jawab, "Bala ya Rasulullah." Nggih. Urun ya Rasulullah. Napa niku ya Rasulullah? Jadi karo Kanjeng Nabi arep dikei resep amal sing iso nglunturne dosa sekaligus juga mampu menaikkan derajat seseorang. Gus, umpamane dilalah enek sing angen-angen. Angger-angger enek wong ngaji niku iki iso munggahne derajate, iki munggahne derajate. Maksudnya munggah derajate iki piye? Enek sing diangen-angen ngono ora? Lah, munggah derajate dalam beberapa kitab niki dipun tafsiri. Maksudnya munggah derajate niku cara ning donya. Cara ning donya niku istilahnya munggah derajate niku maksudnya dilalah wong kuwi mang didohne saka nglakoni kemaksiatan. Wong kuwi mang uripe dikei ayem, dikei tentrem, dikei gampang nglakoni ngibadah. Gampang lakoni ketakwaan ning Gusti Allah. Wonten beberapa tafsiran munggah derajat nek ning akhirat sesuk fasilitas jenengan iki beda karo wong sing ora nglakoni iki. Paham? Dadi munggah derajat iki lho. Nika lho nggih nglakoni kula duwe tangga. Munggah derajat tapi kok sugih kula. Duite kok akeh kula lho. Munggah derajat niku tidak hanya masalah finansial. Paham? Munggah derajat ini ora masalah finansial, tapi gampang nglakoni ibadah, mudah melakukan ibadah. Wong apa kok kira ki masalah coba ning urip iki mek gur duwe dhuwit karo mek gur marat. Mboten, sugih iki ya coba. Leres napa mboten? Sugih iki coba, jabatan, popularitas itu ujian. Coba. Wong ning dhuwur, keimanane ra kuat, bahaya. Iso korupsi, iso mangan hake wong. Wong duwe dhuwit akeh, ra kuat derajat, keimanan tipis. Bentengnya kurang. Akhirnya menasarufkan hartanya dalam hal yang salah. Muharram wae nyantuni anak yatim, malah nyantuni LC. Lah. Muharram ki wae nyantuni anak yatim, lah malah mboke disantuni. Lah. Jerene mesakne mboke dhisik Gus. Muharram
Gus Idam ngelekne wae santunan iki. Ayo santunan anak yatim ngono. Lah malah mboke cah yatim. Ki mboke jek enom. Solehat. Malah disantuni karo dikeki sarung mangga sitok. Lah. Joscis. Iye, lho kuwi sugih iki coba masane. Populer iki ya coba. Bahaya. Potensi iso takabur, ujub, ya ora? Gitu. Lah mila nek pengen luntur dosa-dosa, nek munggah derajate. Artinya ketika naik derajatnya di dunia itu maksudnya tidak hanya masalah finansial. Pomo dilalah ditakdir finansial ya finansial sing barokah. Pomo ditakdir duit dilalah duit ya barokah. Pomo ditakdir duit jabatan jabatane ya barokah. Niku maksudnya munggah derajate ngoten niku. Nek ning akhirat fasilitasé panjenengan beda karo sing orang lakoni amal sing iso ngunggahne derajat niki wau. Paham? Pun. Lah, napa amal sing iso nglunturne dosa karo yurfa'u darajat niku wau, iso ngunggahne derajat niku wau. Kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isbahul wudu'i utawi ma iku nyampurnakake wudu alal makarihi ing ngatasi pira-pira perkara kang den sengiti. Sing pertama isbahul wudu alal makarih, menyempurnakan wudu dalam keadaan yang tidak dia sukai. Jadi jenengan berusaha nyempurnakne wudune jenengan di dalam keadaan yang kamu tidak suka. Itu bisa melunturkan dosa-dosamu dan bisa menyebabkan derajatmu naik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nek pengen munggahne derajate awake, ya Allah Gus, urip kula niku lho wis gak duwe dhuwit, susah, budreg, ngenes. Wis pokoke nglumpuk, Gus. Niki cara coba nglumpuk niki pasan. Niki solusine pripun, Gus? Gen kula niki terbuka jalannya, naik derajatnya, dirahmati oleh Allah. Tapi kula nggih sadar Gus, dosa-dosa kula kathah, paling niki krana dosa-dosa kula, mlunturne dosa kula pripun? Niki langsung sak paket. Isbahul wudu alal makari. Sempurnakan wudu di saat waktu yang kamu tidak suka. Maksudnya niku pripun Gus? Lagi ngantuk-ngantuke, tengah wengi. Wudu. Wudu sempurna, wudune aja mek syukur gebyok ae, sempurnakno sunahe digunakne. Kamu sunah. Kok ping telune ya sunah. Istinsak jika banyu sedot ning irung gebyarne. Istinsake sunah, telune sunah. Mari kuwi wis rukun, basuh. Aja sesuai batas-batase iki mang. Mari kuwi tangan sesuai batas-batase. Ping telu sunah nek. Basuh wajah niki rukune wudu ya toh. Nek mbasuh ping telu kuwi ya sunah. Ganjaran ganjaran jan penak lho ning Islam iki. Ning ngenyangi kuwi lho. Lho, jenengan maksiat kudu modal. Lho, rasan-rasan mboten modal keripik. Ya ora, pentol. Jenengan rasan-rasan lho sangu minimal 5.000 10.000. Wong aku nek wae rasan-rasan minimal yo tuku es sing gono. Duit neh. Lah wudu lho modal apa? Domongi ya, Pak. Surga ki murah nek wong ngerti ngono. Terus gelem nyanyi. Lho murah napa mboten? Wudu njenengan modale. Modal sanyo Gus ngene-ngene alah perhitungan. Lah kowe maksiat ngono, piye jajal? Piro modalmu? Akeh. Judol dadak tuku HP, tuku pulsa. Ngeslot. Ya ora? Modal. Nek kon wudu ngono waras-warasan ndelok drakor ngono sampe ngowoh-ngowoh. Sopo lho artis drakor sing ganteng ngalahi Gusmu iki? Ora. Mohon maaf keceplosan. Josis piye? Dukne to manggane. Ora. Menyempurnakan wudu di saat kamu tidak suka. Kademen adem-ademe. Adem. Jenengan malah wudu. Iki iso nglunturne dosa. Bojomu kok ngomongi, yang tangi. Ayo tahajud sama Mamas. Loh,
Tapi kan kita belum mandi besar. Oke. Mandi dulu. Coba. Guys, terus wudu. Wadem kok paksa wudu semurane wudu. Iki iso nglunturne dosa, pisan sak paket munggahne derajat jenengan. Keluar dari kesulitan panjenengan. Enteng ya? Daripada mau meteh susah lagi duit niki golek dukun mubeng. Bak malah ngeluh. Lah joibek mara dukun rono. Nyapo, Pak? Kaifa akhufu minal fakri wa ana Abdul Ghani. Kenapa kita harus takut akan kefakiran sedangkan kita itu adalah hamba dari Zat yang Maha Kaya? Gusti Allah sugih, Pak. Ning awake dhewe kan ra gelem nyedhek. Gaya dhewe. Malah golek teko kono. Wit ra nyapo-nyapo koyo nang. Ya. Jaluki nomere pira? Metu. Piye to, Pak? Wudu, Pak. Wudu di saat kamu tidak suka. Apa di saat yang tidak suka lagi apa, Gus? Saliyane kademen. Ngantuk. Apa? Lara. Ya Allah, kaya Gusmu kae wayah malam Jumat kae. Kaya sekarat. Aduh. Ya Allah. Ampun dipendet sakniki to ya Allah. Aku malam Jumatan ngono. Rong keturutan tuku Herli ya Allah. Akhirnya wes wudu biak. Karung gono tak perintah. No, golek panganan sing enak. Lalapan purun oke. Duite sapa? Pun kula riyen nek gayane ngono. Deke pinter golek rai pas kuwi. Jadi pas aku gering macak perhatian. Monggo Gus. Akhirnya anak malah hutang budi. Pinter iki. Padahal aku loro gara-gara kadang mikir ngono barang. Iso marketing. Strategi kuyan. Marketing mangga. Justice. Nomor loro. Apa dawuh Kanjeng Nabi dalam sahabat sing dawuh Kanjeng Nabi lho iki. Aja nyepelek nih dikira sing ngomong Gus Idam. Aku maca lho. Mbane kowe ora percaya. Dawuh Kanjeng Nabi satu paket lagi yang bisa melunturkan dosa dan menaikkan derajat. Yang nomor 2 adalah wakasratul khuta lan akeh melangkah ilal masajidi tumeka maring masjid. Semangat jamaah. Loh, Gus, nang mriku maknane akeh melangkah, berarti apa kudu mlaku? Islam ora tau angel mbekek kaya pikirane awake dhewe. Maksud iki ya semangat. Ora kok mari kuwi langsung kok maknane glondongan terus benenek masjid mlaku. Akhirnya wayah perjalanan wis ana masjid aku mudhukno kene tak mlaku sik. Kelingan ngajine Gusti mboten. Pokok semangat. Jajal fafiru ilallah, duwe problem duwe apa? Kowe duwe Gusti Allah, Pak. Gusti Allah sing di donya iki lho. Mara mlayu ning Gusti Allah sujud, ya Allah, jangan beresi. Nggih kula tiyang zalim. Kula tiyang awon. Loh, bulan Muharram, bulan diampuninya seluruh para nabi ketika mendapatkan ujian. Mbah Nabi Adam diduk ning donya susah kliwat donga Rabbana dzalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. 40 dina sujud. Tapi daripada mek gur mlaku mumet karo kaya awake dhewe kena ujian mek misuh mek pegel-pegel ya ora. Ngungkit-ngungkit masa lalune wong ngene-ngene ya mending langsung ndang sujud ning Gusti Allah. Nah, Nabi Adam ngakoni kula tiyang salah, kula tiyang zalim, Gusti. Kula tiyang zalim kalih awak kula dhewe. Selesai. Di ngapura 10 Muharram wingi di ngapura. Lah Nabi Yunus dimplok iwak mengalami 3 kegelapan. Petenge tengah wengi, petenge ning jero peteng petenge tengah wengi, petenge ning jero peteng iwak, petenge ning dasar laut. Peteng dedet. Solusine ya balik ya ngapura ning Gusti Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Wis jauh ngapura, terus beres. Iwak moro-moro langsung asam lambung, mutah ngetok nih Nabi Yunus. Lah asam lambung ket biyen eneke Gus, mbuh wi asam lambung apa-apa wis ora ngerti, pokoke munek-munek.
Ngono. Tapi aja kok ngitri kok bojomu meteng kok wacane kuwi ya ora apa-apa. Heeh. Nek wong meteng kae wayah bayi kae ukhruj ya ayyuhal maulud ka lho. Kayak dungane kae. Nek sing gen bayi brojole po enak wis ses kok ngi watuke anakmu metu. Dungane kuwi. Heeh. Ning ya larang wirgane. Wah, ora. Semangat ning masjid. Semangat ning masjid. Kuwi ya ora modal larang to. Adan mangkat. Nomor 3, dawuh Kanjeng Nabi sing iso nglunturne dosa-dosane awake dhewe, terus iso nggane derajate awake dhewe napa nomor 3? Wantidoru shalah lan ngenti-ngenti utawa nunggu salat ba'da sholati ing dalem sakwise salat. Sing nomor 3 menunggu waktu salat setelah melakukan salat. Maksudnya pripun Gus, napa ora kerja terus mari duhuran kon cakruk ngono mboten? Napa ngoten? Mboten. Mari duhuran semisal mangkat kerja tapi selalu di dalam hatinya itu jenenge wong nunggu niku ibaratnya pripun to? Wong nunggu itu di dalam hatinya selalu ada yang ditunggu. Leres napa mboten? Kula ngenteni Gus Asmi. Gus Asmi kok rong rawuh to. Ning atiku iki ana Gus Asmi. Lah maksude menunggu waktu sholat setelah sholat itu gimana? Yo ngono kuwi, mari duhuran walaupun kerja tapi di hatinya menunggu waktu asar. Artine engko nek wis mancing wektu mau acul enak-enak ning sawah, wah iki ketoke wayahe ngasar. Ternyata wong nunggu ngenteni wektune salat berikutnya setelah melakukan salat, iki iso nglunturne dosa-dosane panjenengan dan menyebabkan dinaikkannya derajatmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Fadaliku mongko utawi iki isbahul wudu il akhir iku arribatu kaya netepi njaga ana benteng. Kaya netepi njaga ana benteng. Fadaliku mongko utawi mengkono-mengkono isbahul wudu il akhir iku arribatu kaya netepi njaga ana benteng. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Maksudnya nopo? Isbahul wudu, menyempurnakan wudu di saat dia tidak suka, di saat kita sulit, kemudian bersemangat menuju masjid, kemudian menunggu waktu sholat setelah sholat. Nah ini seperti hanya amalan ini seperti orang yang bertempat di benteng yang kokoh. Jadi nek jenengan iso nglakoni 3 perkara niki wau, sak liyane iso nglunturne dosane panjenengan, munggahne derajat panjenengan. Niku cara wong urip ning benteng sing kokoh. Artinya apa? Jenengan terhindar dari godaan syaitan. Jenengan terhindar dari hawa nafsu yang mengajak jenengan dalam keburukan. Ya Allah, kula ngerti nek niki elek. Tapi kula niku kok mesti nglakoni to, Gus. Niki pripun? Ora usah angel-angel. Resepnya langsung info ke pusat A1 ke Kanjeng Nabi. Sempurnakno wudumu di saat kamu memang berat melakukannya. Lawan. Sregep ning masjid. Mari kuwi entenono waktu sholat sakwise sampeyan sholat. Walaupun kamu bekerja, aktivitas apapun yang ada di hatimu, sesuatu yang kamu tunggu. Leres to? Jenengan nek ngenteni semisal jenengan ngenteni kula, majelisan kok diundang Bunyai ning Banyuwangi, iya ta? Jangan jamaah ngenteni to. Jenenge wong nungguin ngenteni kok sing kok angen-angen ning kula. Lah jenengan nek ngenteni waktu sholat nggih ngoten niku. Ora kok barno salah tafsir, salah makna, akhirnya malah gak kerja mek ngenteni salah tok. Lah niki nggih mboten leres. Niki mboten leres, akhirnya kok malah potensi tomak, potensi ngrepoti wong, zalim dan sebagainya. Dan niku. Masyaallah mek 3 perkara sederhana langsung ke Kanjeng Nabi. Sak paket iso nglunturne dosa munggahne derajat, mari kuwi jenengan bagaikan orang yang hidup di benteng yang kokoh, artinya panjenengan akan terhindar dari godaan setan, terus jenengan akan terhindar dari nafsu-nafsu panjenengan yang mengajak panjenengan dalam keburukan. Muga-muga haidi kabeh selamat dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Wa min halan iku setengah saking kasira. Ayakula utawi yen to ngucap sapa man salasan kelawan kaping 3. Akhirahu ing dalem akhire wudu. Mustaqbilan hale wong kang madhep. Mustaqbilan hale wong kang madhep ilal kiblat maring kiblat. Rafi'an tur hale wong kang ngangkat. Yadaihi ing tangan lorone man. Wa basarahu lan peningale man. Ila sama'i maring langit. Walau akma
senajan anane man iku wong kang wuta. Asyhadu alla ilaha illallah ing donga asyhadu alla ilaha illallah ila akhir. Asyhadu nekseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallahu angin Allah wahdahu hale dewene Allah la syarika ora ana kang nyekutoni la syarika ora ana kang nyekutoni lahu kedue Allah. Wa asyhadu lan nekseni sapa ingsun anna Muhammadan ing sak temene Nabi Muhammad iku abduhu kaulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Allahumma duh Gusti Allah ij'alni muga ndadekake tuan ing ingsun minat tawabina ing setengah saking pira-pira wong kang padha taubat waj'alni lan muga dadekake tuan ing ingsun minal mutatahhirina ing setengah saking pira-pira wong kang padha sesuci. Subhanaka maha suci Tuhan Allahumma do Gusti Allah wa bihamdika lan kelawan muji ing Tuhan asyhadu nekseni sapa ingsun alla ilaha an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa anta angin Tuhan astaghfiruka nyuwun ngapura ingsun ing Tuhan wa atubulan taubat sapa ingsun ilaika maring Tuhan wa sholalan muga paring tambahi rahmat takzim sapa Allah wa sholalan muga tambahi lan muga paring tambahi rahmat takzim sapa Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala ali sayyidina lan ing atase keluargane Gusti kita Muhammadin nyatane Kanjeng Nabi Muhammad wassalama lan muga paring keselamatan sapa Allah wassalama lan muga paring keselamatan sapa Allah wa yaqra'a lan yen to maca sapa man inna anzalnahu ing surat inna anzalna ba'dahu ing dalem sakwise wudu kadzalika kelawan kaya mengkono-mengkono isbahul wudu ila akhir kadzalika kelawan kaya mengkono-mengkono salasan ila akhir. Pun ngoten nggih. Terus salah satu kesunahan malih, kesunahane wudu, mari wudune jenengan wis beres, syukur-syukur ditambahi sunah-sunahe malih. Jenengan disunahne malih maca donga sakwise wudu. Donga sing riwayat sing niki ping 3. Carane pripun? Wudu, mari wudu madhep kiblat, tangane diangkat. Sirai ndangak madhep langit. Langsung dua nggak kabeh tak sawang. Nah, mari wudu madhep kiblat, tangane diangkat sirai ndangak madhep langit. Dungane pripun, Gus? Donga senajan wong niku wau wong wuta, walaupun wuta mboten saged mirsani langit pripun, Gus? Panggandangak karo maca asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wasallam. Mari kuwi ditak maca ping 3 maca pisan, mari iki maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi rabbihim min kulli amrin salam. Salamun ya hatta matla'il fajr. Niku ping 3. Donga sing wau ping 3, inna anzalna ping 3. Madhep kiblat, tangane diangkat ndangak ning langit. Terus wonten malih riwayat malih, "Wah, Gus niku kedawan niku wau." Mboten apa engko karek diputer ning YouTube no. Tak baleni neh ya. Ora apal to. Nah, dungane sing riwayat sing niki napa? Niki diwaca ping 3 lho nggih. Nah, niki kesunahan malih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika
asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam. Ngoten. Mari kuwi maca ina angsalna. Ping telu donga niku ping telu, ina angsalna ping telu. Kedawan enek neh ora angel islami tenang ae. Wa Umar bin Khattabi lan den riwayatake saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. An Umar bin Khattabi den riwayatake saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa Umar? Kala Rasulullah ing dawuh kala Rasulullah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man tawaddoa ing dawuh man tawaddoa. Man utai sapane wong iku tawaddoa wudu sapa man. Faqala mongko nuli ngucap sapa man. Faqala mongko nuli ngucap sapa man. Asyhadu an la ilaha illallah. Ing donga utawa ing ucapan asyhadu an la ilaha illallah ila akhiri. Asyhadu nekseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallahu angin Gusti Allah. Wahdahu hale dewene Allah. La syarika ora ana kang nyekutoni iku lahu keduwe Allah. Wa asyhadu lan nakseni sapa ingsun anna Muhammadan ing sak temene Nabi Muhammad iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Futihat mongko den buka lahu keduwe man apa abwabul jannati pira-pira lawange surga. Atsamaniyatu kang 8 apa abwab yaqulu halimanjing sapa man min ayyiha saking endi-endine abwab syaa karep sapa man rawahu riwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wonten kesunahan donga malih sakwise wudu nek pomo sing kemang kedawan nggih sing iki ya kenek niki riwayat saking Umar bin Khattab bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh sapa wong sing wudu mari wudu kok donga niki asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tak baleni nggih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Maca donga niki ora ping pira-pira mboten. Lah jenengan kok mari wudu gelem donga niku wau asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Futihat lahu abwabul jannah as-samaniyah yadkhulu min ayyiha syaa. Riwayatipun Imam Muslim. Sapa wonge sing gelem donga niku sakwise wudu 8 pintu surga akan terbuka lebar untuk orang tersebut. Kemudian orang tersebut dipersilakan masuk lewat pintu manapun yang dia kehendaki. Wolu tulisannya Arab ngene. Ngene nek tangane ngene ya. Wolu. Aja kok udoni. 8 lawang surga nek jenengan mari wudu kok gelem donga kuwi, buka. Welcome, you're welcome, selamat datang. Mari kuwi jenengan saksirmu. Pengen mlebu ning lawang sing di saksirmu. Sak senengmu, karek mlebu tok. Bawa enak tok golek surga. Kudu mari kuwi ndonga. Ning awake dhewe sing angel. Pirang menit. Domongnya awake dhewe iki wong angel. Angel paham aku. Aku barang iki lho. Awang-awang tuh kadang awake dhewe. Lha iki mek ngene asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mudah lho. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wis mari wudu ndonga ngono kuwi. 8 lawang surga. Margono ora ndonga kuwi nutup jebrek. Dijojek ra kenek. Dilalah wayah li'e cah-cah iki. Ndonga kuwi umane mari wudu ndonga kuwi apa ora ngene buka kabeh. Yen jenengan lho saiki lawang dalem ditutup ngene bingung to. Lawang dalem iki lho ditutup bingung pengen mlebu piye iki sungkem bunyai ngene barang buka kan. Dan saiki kuncine surga kuwi persiapno saiki.
wudu mari kuwi ndonga asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ora angel. Mosok kangelan. Tapi yo wudune kudu sempurna, ora kok moro-moro raup terus ndonga kuwi tok gen lawang surga kebuka. Ora iso. Ngakali. Warahulan ngriwatake ing hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi. Wa zadalan nambahi sapa Imam Tirmidzi fihi ing dalam hadis. Nek riwayate Imam Tirmidzi donga niku wau ditambahi malih, tambahi pripun? Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin ing dawuh Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Allahumma duh ya Allah ij'alni muga dadekake tuan ing ingsun minat tawabina ing setengah saking pira-pira wong kang padha tobat. Wa ja'alni lan muga dadekake tuan ing ingsun minal mutatahhirina ing setengah saking pira-pira wong kang padha sesuci. Jadi nek riwayate Imam Muslim niku wau nggih to. Wa asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadan wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Lah nek riwayate Imam Tirmidzi niku wau ditambahi Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Matan. Ada dua riwayat. Wis ngono tok lawang surga buka jembar. Wenteng. Jos jis. Oh enak ya golek surga ijane. Ngono. Gak apa? Digoleki ning YouTube. Kok bulan baleni ngono. Iki tak kualemne ya. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Wis ngono. Nyiapne surga, Pak. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man tawadhu aing dawuh man tawadhu ila akhir man utai sapane wong iku tawadhu audu sapa man summa qala mongko nuli ngucap sapa man subhanakallahumma ing ucapan subhanakallahumma ila akhir subhanaka maha suci Tuhan Allahumma duh Gusti Allah wa bihamdika lan kelawan muji ing Tuhan asyhadu nakseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa anta angin Tuhan astaghfiruka nyuwun ngapura ingsun ing Tuhan astaghfiruka nyuwun ngapura ingsun ing Tuhan wa atubulan taubah sapa ingsun ilaika maring Tuhan kutiba mongko den tulis apa donga firokin ing dalem lulang tipis sumaju ila mongko den dadekake apa qaul fi tabi'in apa qaul niki wau qaul subhanaka ila akhir niki wau fi tabi'in ing dalem lak utawa segel falam yuksar mongko ora den rusak apa tabi segel niki wau ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat rawuh riwayatake ing hadis sapa al hakimu Imam Hakim wa sahahu lan nyuhihake sapa hakim ing hadis. Nah, terus niki wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malih niki apik niki. Sapa wonge sing wudu mari kuwi ndonga subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Apa ini ya? Dawuhipun Kanjeng Nabi, sapa wonge wudu mari kuwi ndonga subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mongko kalian Allah Subhanahu wa taala ganjarane donga niku bakal ditulis ning lulang tipis yang mana tulisan ganjaran dongane panjenengan apa tulisan dongane panjenengan niku wau niki bakal disegel, dikunci, disegel, digembok yang mana tidak akan rusak sampai hari kiamat nanti. Jadi mlebu catatan amal soleh. Jenengan kok gelem donga iki mari wudu. Donga iki sampai hari kiamat tidak akan rusak. Loh,
Jenengan aja kepeden lho. Amal soleh panjenengan iki kadang kan iso to rusak ngoten. Jadi umpamane ade kadung sedekah, kadung semangat nyapo. Iki iso lho rusak. Mulane jenengan kemutan to. Kula nalikane nalikane Kanjeng Nabi niku tanglet kali para sahabat. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atadru namal muflis. Sahabat kowe ngerti ora wong sing bangkrut iki sapa? Lah sahabat jawab, al muflisu fi naman la dirhamalahu wala mata. Wong muflis niku wong sing ra duwe bondo, ra duwe dhuwit, Gusti, tidak punya harta, mboten gadah bondo, Gusti Rasulullah. Ternyata jawabane Kanjeng Nabi senes niku. Innal muflisa min ummati ya'ti yaumal qiyamah bi sholatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad satama hada wa qad fahada wa kalamala hada wa safaqadama hada wa durba hada. Fayu'ti hada min hasanatihi wa hada min hasanatihi. Ternyata sing dimaksud wong muflis niku ora kok wong sing ra duwe bondo, ra duwe dhuwit, mboten maksude Kanjeng Nabi. Wong sing sok umatku ning dina kiamat teko nggawa ganjaran salat, nggawa ganjaran zakat, nggawa ganjaran poso, akan tetapi dia pernah menyakiti orang lain. Wa ya'ti qad satama hada. Tahu marani wong, tahu wadoro bahada, tahu gepuki wong, tahu mangan bondone wong liya, hake wong liya. Wa safaqadama hada, pernah meneteskan, menumpahkan darah orang lain. Nah, maka orang yang seperti itu, kebaikan yang pernah dia lakukan, ganjaran sholati, zakati, posone, fayu'ti hada min hasanatihi wa hada min hasanatihi. Kebaikannya akan diberikan kepada orang yang didolimi. Lah kuwi muflis. Tapi nek jenengan kok wudu, mari kuwi gelem donga niku wau. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kok jenengan gelem donga niki? Dongane jenengan iki lho dadi amal sing ditulis karo Gusti Allah mari kuwi digembok sampai dina kiamat iki ra bakal ucul. Kena nggih saldo ae dhewe lho, kena nggih sang mati lho. Karena yo kuwi mang kadang ya ide kadang kepeden karo posone ide, wah kula niku Senin Kamis ngene-ngene dilalah, ide ra krasa lambene ide nglarani wong. Dilalah ide iki merugekne mangan hake wong liya, ngene-ngene. Lah iki iso hancur, mudeng nggih. Lekmu celeng-celeng, lekmu rekoso ibadah kangelan iki lho. Ternyata krana polahmu iki lho, iki bisa hancur. Tapi nek donga mari wudu sing iki mang langsung digembok karo Gusti Allah. Sing riwayat terakhir niku lho, sing waos niku lho. Nek sing nomor 2 mang iso buka lawang surga 8, ngono to. Ah, jenengan iso mlebu sak karepmu ning diae. Tapi nek sing nomor 3 niki wau, mari maca niku iku dadi amal sing digembok. Sampai dina kiamat ora ilang. Jenengan arep polah kaya apa ora ilang. Tapi yo mari ki aja polah. Lho kan enek to amal sing mari kuwi iso luntur neh. Krana nyapa? Nah, contoh yang amal yang bisa menghapus pahala panjenengan, ganjaran amale panjenengan apa? Iyakum wal hasad fa innal hasada ya'kul hasanat kama ta'kulun nar al hatab. Jauhkanlah dirimu dari hasad, dawuh Kanjeng Nabi. Krana sak temene wong hasud kuwi mangan kesainan-kesainan yang pernah dia lakukan sebagaimana api yang memakan kayu bakar. Iri dengki lho. Pengen nikmati wong liya ilang. Hasud. Enggak seneng yang nikmati wong liya, pengen menghilangkan nikmat orang lain. Dari ketarane salatmu, sujudmu ngene-ngene kuwi iso luntur krana hasud kuwi. Tapi nek jenengan mari wudu terus ndonga niki wau kekunci sampai sesuk dina kiamat. Nah, mulakno wis engko pilihan jenengan melok riwayat sing didongane kuwi mang mari wudu. Ning karek gelem ngenyangi apa ora kadung kene nerangne akeh ngomong ngene ora ngenyangi. Nyusahne petugas iki. Wis ya.